Nih, oh, lah kayak. Pun taruh di mereka. Di mawon sampean. Di gua rasa dirampung ini gitu. Di warganya jenengan. Di ketua RT. Benar rasa di ini rasa ke keprok paru-paru di gitu ya. Iki ditutupi brengok iki. Masih wis dibuk, masih jenggot. Oke. Pripun karo dinten iki? Wah, iki tetep sarujuk kalih kula nggih, Pak. Tetep sarujuk. Wis randu tetepan. Jogo kali iki rumah. Hah? Tes. Lah, matur nuwun, Pak Gubernur. Nggih, niki pripun niki? Nggih nek sedaya pemanggih kula nggih. Nek rembug dirembug. Oh, percaya borak. Nggih ngoten, bener. Nek dirembug kuwi engko mesti tundone mesine apik. Ya. Ning nek voting iku ora budayane bangsane dhewe. Nggih rungokke. Ora. Dirembug musyawarah. Supaya lahan kuwi mah iso ditanduri. Ditanduri sing bermanfaat kanggo kabeh. Loh. Nah, ngono lho, Kang. Dadi ento betenengan ora apa-apa, jenenge beda pendapat boleh. Ning sing penting musyawarah. Lah, samping kuwi nek Taman Sari Pancawarna kuwi kan sebetulnya sakjane wis Bung Karno kuwi wis ngendika. Indonesia kuwi taman sarine dunia. Lah sing maneka warna tanduran kuwi ana ora mung randu tok, Kang. Ngono lho. Lah niku sinaune tiyang sepuh kok ngoten kok. Wah, saiki ngene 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 tak. Pripun? Sing sareh sik sareh sareh. Ah, sareh sak iki becak. Iki lah sareh boloku. Apa mawon, Pak? Ya sareh boloku. Wes kene, Kang. Saiki dirembuk, dirembuk sing apik. Kang, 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 dirembuk sing apik. Kulah ning sakmene mbane iki. Nggih, lho ya. Kuwi ditanduri ning sing ana manfaate kanggo posak padha-padha menungsa. Oh. Aten ku nandur pelem kuwi engko ya iso ngrasake pelem. Hmm. Nandur randu kuwi ya iso kapuke iso dinggo aban, mbuh dinggo gawe kertas, gawe bantal, gawe kain. Kan manfaate akeh, rambutan ya semono uga. Lan sak piturute. Dadi wis ora sah bedentengan musyawarah dijak voting aja gelem ning musyawarah wae ngono lho Kang musyawarah heeh iku yen cocok yen ora cocok pripun musyawarah wae lah saiki mumpung ene Pak Gubernur ngoten heeh ini kudu manut karo Pak manut sampeyan derek anu Pak Ganjar ora manut timbang toprak ora bayar nggih nggih ngono ya nggih matur nuwun Mas nuwun baru ding nggih ya nun dan oh. Eh, Kang. Wis oke to? Ik. Dados sedaya niki pun dirembak. Heeh. Oh. Ditanduri Taman Pancawarna. Nggih, Taman Pancawarna. Monggo. Ya. Yen ditanduri dadi Taman Pancawarna, kuwi tetep ora cocok. Yen ono opapane, ampun nutuh kalih kula. Oh, iya. Iya ora. Lah sing ngancam niku? Rasa emosi ngono wis neke wae ora apa. Lah sing ngancam niku. Ora. Ku negari dhewe iki wis tetep saiki awake dhewe nandur. Engko nek iki jeng cem. Wah. Engko sarang to? Oke. Sing rusak kuwi Gibran wae. Iya, iki si Mas Gibran. Pokoke kita jenengan cegat. Jenengan cegat. Oke. Ya pun. Oh, donatur ya. Ya, sampai donatur ya. Ya, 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 ya. Ini. Oh. Oke. Mana orang tanduri le? Ya, saya no. Ya, ya, ini ki cah ngopo iki. Runtas-runtus. Eh. Apa? Ini nandur apa, Jo? Jati no. Perang, bari iki kan saya perang iki. Nggih, mengki kula. Ini nandur jati, po. Kowe yo men cita-cita dadi juragan mebel ngono piye? Wah, wae do ngerti. Anu kok filosofi kok. Bener lho. Filosofi. Apa? Bener. Filosofi. Eh, le. Mas Jo, gerah-gerah. Apa? Ayo lali Mas. Wah, ngerti iki lho. Ah. Jati kuwi otentik.
iso otentik piye? Ya iso no. Sejati yo. Wah. Sejati. Siapa sejati kita? Sejatinya kita adalah NKRI. Sampai sini paham? Paham. Betul kowe. Sejati kita NKRI. Ya. Bener Pak Ijo. Kowe iki kalah karo Pak Ijo. Kowe iki ngopo? Bringosmu lho kaya karak ngono. Nek lak manis. Dra. Kena ndara apa kowe? Nandur wit pring no. Lho kowe iki piye ta kok nang taman kok nandur pring? Lah aku nek lugute mare gatel no. Nah, bener kuwi. Wah. Kang momoni wawasane kok kalen gitu. Lho. Haha. Cetek. Iya, cetek. Cetek. Wawasamu dilokne kaya kalen lho, Man. Kok iso? Lah rambut yang filosofi pring kok. Filosofi nih. Wah, iki. Adek kita buat filosofi nih. Bener. Masuk iki. Filosofi pring. Kowe kudu iso dadi kaya pring. Apa? Lho. Ngene lho, tak kandhani. Urip bebrayan utawa urip sawangane masyarakat sore ngono kuwi iso kaya pring. Tegese ngene, tegese yen pring kuwi yen kaku iso nggo mentung, yen lemes iso nggo nali. Ayo ngono to, Le? Ya, iya, Te. Dadi uripe kuwi migunani. Oh nggih, matur nuwun, Mas. Filosofine ning cara kuwe kowe wong loro kuwi urung wayahe dadi pring. Nah, urung. Bener. Sing wayahe dadi pring iki aku iki karo iki. Nah, nek kowe nggur bocah loro kuwi patute nggur lagi dadi bung. Nah, bung, kowe ngerti ra? Bung kuwi mung nggo pelengkap. Nah, bung kuwi mung pelengkap utawa dienggo janganan ya. Lodeh. Useng-useng. Terus karo nggo isi lumpia kae. Dadi kowe iki wong loro iki nggo isi lumpia kae. Bung. Sing jenenge Bung kuwi ya berperan besar dalam perjuangan kemerdekaan kita. Lah kok iso iki piye to kowe iki? Contone. Kowe iki ngawur kowe. Ngawur kowe. Ngawur piye to? Lah ya iya no, sing berperan besar sejarah kuwi ya justru pring bener ora? Ya iya no. Senjatane biyen pejuang zaman biyen kuwi pring dilincipi lho. Nah, kuwi sing diarani bambu runcing. Ora enak kok bung runcing ora enak. Nah, senjatane pahlawan zaman biyen ki pancen bambu runcing. Ning semangat juange kuwi semangat rebung, semangat muda. Nah. Ye. Contone. Bung Karno. Oh. Bung Hatta. Nah. Bung Tomo. Nah. Bung Karno, Bung Hatta, Bung Tomo. Lah ora enak sebutane Pring Karno, Pring Hatta, Pring Tomo. Ora enak. Ora enak. Piye? Oh. Bener. Iya. Oh, iya. Ora enak. Wah, kowe kocelok kowe. Lho, lah kok iki tau bolokku kok malah. Bener kene. Kok iso? Lah iya, Bung kuwi mau. Pring Karno. Ora enak ya. Iya ta, bener ta. Yo, ono, yo. Lho, kowe arep ndi? Enakane mosok lansekno. Yo. Dulan. Dulan. Ora dolan, ora gayung. Yo, wis. Arep ning ndi? Wirangan ta kowe. Arep ning ndi? Aku arep nututi cah cilik-cilik e lho. Arep ngapa? Arep ajar filosofi. Wah, kowe iki ditutne ora ruwe ya nggur kalah karo bocah cilik. Ha ya kowe barang kuwi nyatane ya kalah pemikirane. Sopo? Kowe. Aku ora kalah wong aku nggur ngetutke momen. Ngetutne wong luput mbok tutne. Dadi wong kuwi ngene tak kandhani. Ala aja mbok gadeng kaya wong setruk kae lho. Maksane kowe ya biasane ya oleh aku ngomong ya tak cekel. Wah, rasa demek-demekan sensi aku. Wah, modal kaya diesel ya sensi. Mbane kowe brengos so gapura kabupaten ngono. Digayae. Tak kandhani. Apa? Kowe pikirane bocah-bocah iki maju. Zamane saiki zaman era digital. Lho. Kowe dadi wong iki kudu iso maju. Oleh maju bakale menang. Kowe ndelangen-angen kudu iso maju. Kok bakal kowe menang lek iso maju ngono lho. Yen maju bakal menang, mesti menang. Alah kandha sapa ora mesti. Kok iso ora mesti? Lah gene wong tarik tambang kae maju malah kalah. Wah, kandha sapa menang? Wong kaya nek omong gacoe jeplak wae. Yen maju ki bakal menang. Ora iso lek wong tarik tambang kae nyatane maju ya kalah no kok. Wong kok maksude ngene lho. Dadi wong kuwi aja lungguh ngadeg kok. Ngono lho. Yen kowe ngadeg
ngadeg gumrega bakal entuk kaya entuk pangan ngono lho. Nek aja mbet tutuk lungguh wae. Yen ngadeg entuk pangan, yen lungguh ora bakal entuk pangan. Lah kuwi lho yoga kuwi lho. Nglesot wiket sore engko bayaran dhek. Kanca sapa lungguh ora bayaran. Wong kok angel. Maksude meneh. Wong kok ora enak apalan liyane lho. Kowe iki lho, tak kandhani. Lah nyapa ngandhani maksamu pakku ngono apa piye kowe? Senengane kok ngentai. Lho, aku milih kemrampok gak entah aku. Kok iso ngentai kuwi aku ngomongi. Tegese dadi wong iki aja gegem begaro. Aja gegem begaro. Kowe begar kuwi bakale oleh apa oleh kaya ngono lho. Oh, maksudnya gegem. Yang gegem bakal ora kaya. Yang gegem ra itu hasil. Ora itu hasil, yang begar bakal itu hasil. Tak omongi. Apa? Meroh Chris John kae ora? Ngerti. Sopo kae? Petinju. Lah, kae nek tinju, begar apa gegem? Gegem. Lah, kae we bayaran kok kodho sopo nek gegem ra bayaran. Ayo, tuwapuk kapok yo. Kae gegem kae wo, pirangane taun lho, wedes-wedes triliunan rumangsamu. Ora kaya kowe. Begar ngisor dhuwur angel nerangke kowe iki angel. Lho, yen angel ora usah digarap. Nino ning. Go. Tegese iki ngandani kowe iki lek ora nekake dosen kuwi angel. Lho. Kok dadak nekake dosen iki lho nyapa? Kowe iki diterangke secara logika iki angel. Ora usah diterangke, iki ket bar magrib mau wis terang. Kok dadak repot lho. Wong ki mbok ngomong ki sing kepenak ngono lho. Ngomong kok angele dhewe kowe iki. Ora ngomong ora genah. Ngomong karo kowe kok sesuwe ludira inggil aku. Lho, kowe arep ngetokke apa meneh kowe? Jah, enek apa, Jah? Kanti sik, Jah. Bose. Yo nang cek, Jah. Thank you.